Geng, panggonan iki wis dadi saksi ewonan nom-noman Sleman lan Jogja, uga mahasiswa sing golek kanca curhat sambi nyilir, geng. Tapi awakmu ngerti ora, geng? Jebul mbiyen dalan iki ora ana sing dodolan blas, geng. Malah kepara dalane wingit. Sejarah awal mulane, dalan iki dadi pusat kuliner kuwi dimulai pas krisis moneter tahun 1998 nganti awal 1999. Biyen kuwi, geng, pas ekonomi lagi ambruk, akeh warga lokal lan mahasiswa sing kudu prigel golek duit tambahan. Akhire wong-wong mulai nyoba dodolan panganan murah nggo mahasiswa lan wong-wong sekitar Sleman lan Jogja ning pinggir dalan trotoar iki, geng. Sego sing maune mung 1-2 tenda angkringan lan sego ning sacedhake kampus UGM iki jebule malah dadi tren anyar ning taun 2000-an. Konsep mangan karo gelar kloso alias lesehan. Model jajanan ngene iki malah dadi booming, geng. Amarga nggawe swasana akrab lan sing paling penting ngirit regane ora nguras dompet, geng. Nah, menawa wong tuamu utawa awakmu dhewe wis tau jajan nang kene, geng. Kawasan lesehan area UGM iki nganti saiki isih eksis, geng. Nah, mbok menawa ana referensi, geng. Jajanan apa sing khas kawit biyen nganti saiki isih ana ning area iki?